Monggo Mae. Sinar Mas Suryadi, Mas Suryadi. monggo Mas Benny. Monggo mriki. Esuk awan nganti wengi beksan riyen. Yen nganti minggu nyawa. Leang tak sawang ning selak ning apa. Mas Marsito Rawani medhot jare. Tambah manis.
Ini saya nunggu dari jam 10 ya. Pak Parmin, monggo Pak Parmin, Pak Parmin. Monggo, langsung monggo. Demi ungker. Dina minggu sing tak tunggu Kowe ngajak kowe ngajak ning tawang Hey, oh. Petang SMS rambalasi. Yen tak telepon malah ngopateni. Monggo bunda Mangkel aku mangkel yen kapan tok ireng momas kita ciwal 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 mangga paparane ngalayong ngalayong Mbak Puspa Pak Parmin iki mungkin pun apal nggih Wah, wayahe HE Bab wis raga-raga. Bang Ojo angsal HE mboten. mboten pareng nakal. Eh. Mengke kula uncalke ancol mriku lho. Jan-jane kowe ning Minggir, minggir. sajak nyomati adikku sonyono Minggir tabrak. kowe gandeng karo penyanyi Sinar abadi. Salam olahraga. ayo sini ayo sini ayo sini Gak usah sama yang pulang basnya aja. ayo tante sesek mlebu sedeng Demi ungker. Dina minggu sing tak tunggu kowe kadang kowe ngajak ning tawang nganti lesin srengenge mangkel aku mangkel yen kapan tok ireng momas tak ciwal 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 Biar. Halayong. mater
Apa? Sing endi? Iki lali janjine. Bar iki apa? Aja lali janjine. Jam mepet. Tucak rawa. Senengane manuk jan. Jan-jane Joget meneh. kowe nek